Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, mugi-mugi sami sehat sedanten. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita mlebet surat Al-Fajr ayat 11 dugi kali dosa insyaallah. Kita waos surat Al-Fatihah lajeng donga raditu billah. Lajeng kita mau surat Al-Fajr ayat setunggal dugi kali dosa. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin ashr wasyaf'i wal watr wal layli idha yasr. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Irma dhatil imad. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad. Wa fir'auna dhil awtad. Alladhina taghaw fil bilad. Fa'aktharu fiha al-fasad. وَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ. إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin. Wa ta'kuluna at-turasa aklan lamma wa tuhibbunal mala hubban jamma.
Para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, saderengipun lebet ayat 11 kita kembali kalau wingi Gusti Allah sampun paring napa nggih paring pelajaran dumateng kaum Quraisy, kafir Quraisy menika kisah-kisah Ad, Tsamud lan Fir'aun. Kisah-kisah menika sangat kondang Bapak Ibu sekalian. Sangat sering terdengar oleh orang Arab saat itu. Karena memang mereka itu hidup di jazirah yang sama. Nggih. Ad, Tsamud menika teng sekitar Yaman. Yaman itu masih satu jazirah dengan Arab. Fir'aun menika sangat kondang, sangat sering terdengar oleh orang Arab. Walaupun Fir'aun itu ada di Mesir. Wonten teng Mesir nggih, Mesir menika benten benuanipun. Benuanya beda. Nah, Bapak Ibu sekalian, Gusti Allah menika paring informasi iki lho wong Arab, wong kafir Quraisy, nek kowe iki ora nuruti perintah Gusti Allah, bakalan kaya kaum Ad. Ngaten. Iki lho wong Arab, wong kafir Quraisy, nek kowe ora manut bakalan kaya kaum Tsamud. Kalau wingi sampun nggih, kaum Tsamud, kaum Ad menika dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki lho wong kafir Quraisy, nek kowe ora nurut Gusti Allah, kowe iki bakalan kaya kaum Fir'aun, kaya Fir'aun. Nauzubillah min dzalik. Nah ngaten nika. Napa kehebatanipun tiang-tiang Ad, Tsamud, kalau wingi sampun kita sebataken memiliki tubuh yang kuat Bapak Ibu sekalian, memiliki tubuh yang sangat kuat. Nah, tenun. Memiliki tubuh yang sangat kuat. Lajeng piyambakipun menika ndamel griyanipun menika saking gunung. Gunung menika digraji nggih. Digraji lajeng didamel griya. Dereng wonten lam yukhlaq mithluha fil bilad. Tidak pernah ada teknologi rumah yang sebegitu hebatnya seperti rumahnya orang-orang Ad dan orang-orang Tsamud. Nggih. Jabus sahra bil wad. Jabu menika mbolongi gunung menika dipun bolongi Bapak Ibu sekalian nggih. Bolongi teng lembah nggih. Dados menawi kaum Ad menika rumahnya itu gunung dibuat rumah. Kalau Tsamud menika rumahnya itu watunipun menika digawa teng lembah. Lajeng mangke didamel griya. Masya Allah. Dereng wonten kontainer, dereng wonten alat berat kata sakniki dereng wonten. Kok hebat ngoten niku, luar biasa. Nah, Bapak Ibu sekalian, lajeng ayat 11. Alladzina taghaw fil bilad. Alladzina yaitu orang-orang taghaw melampaui batas fil bilad di negeri tersebut nggih. Terus mereka orang-orang yang kufur terhadap Gusti Allah. Naudzubillah min dzalik. Fa'aktsaru fihal fasad, fa'aktsaru dan mereka banyak fiha di dalamnya al-fasada, kemusnahan, kejahatan, kejelekan, kerusakan. Fasad nika kerusakan. Zamanipun Fir'aun nika yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Yuqattiluna abna'akum, mereka membunuh anak laki-laki,
wa yastahyuna nisaakum, dan menghidupkan dan membiarkan hidup anak perempuan. Niku zamanipun Firaun dibunuh semua. Itu kerusakan. Nggih. Fa aktsaru fihal fasad. Napa malih Firaun? Firaun itu ngaku sebagai Tuhan, Bapak Ibu sekalian. Ana rabbukumul a'la. Sanjangipun Firaun, saya adalah Tuhan kalian yang paling tinggi. Ngoten niku. Wonten teng surat Abasa nggih, kalau wingi sampun kita bahas, ana rabbukumul a'la. Masyaallah. Dan Firaun mempunyai autad. Autad niku saka dhuwur-dhuwur, saka inggil-inggil. Tiang ingkang boten setunggal ide kali Firaun, menentang Firaun, boten percaya kali Firaun, disalib teng mriku. Oh, dicencang. Termasuk istrinya Firaun. Istrinya Firaun menika Asiyah. Nggih, nika disalib teng autad. Teng autad menika tiang ingkang anggen, ingkang inggil. Nek teng mriki mbok menawi kados teng alun-alun ngoten nggih. Teng Alkid. Nah, nika wonten tiangipun, tiang kathah mangke tiang-tiang sing boten purun nyembah, boten ngakoni Firaun, mangke dipun salib teng mrika. La usallibannakum. Ah, nggih di wonten sing mangke dipotong, nek mboten setuju tanganipun dipotong, disalib disilang, sing dipotong napa? Tangan kanan, kemudian kaki kiri. Dipotong, kaki kanannya potong, kaki kirinya dipotong. Atau nika disilang, atau nika wonten teng surat liyanipun. Kita lajengaken mawon. Fasabba alaihim rabbuka sautu azab. Ayat 13. Fasabba, maka ngucuraken menika menapa nggih? Ngucuraken nggih. Fasabba, mengalirkan nggih. Alaihim, kepada mereka, rabbuka sinten Gusti Allah, rabbuka Tuhanmu, sauto cemeti azab. Cemeti menika pecut. Nah, cemeti menika pecut. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kalau kamu tidak percaya, hai orang-orang Quraisy, ini loh Tuhanmu itu akan mendatangkan cemeti, pecut, ngaten nika. Pecut siksaan. Pecut siksaan. Napa maksudipun? Setunggal. Maksudipun bahwa pecut menika naming sepisan, ngaten nika. Sakit mboten? Sakit nggih. Dibandingi kali sakit teng neraka, sakit pundi? Sakit teng neraka. Nggih. Maksudipun mangke piyambakipun menika Gusti Allah badhe paring pecut sedilit teng donya. Sedilit. Siksaannya itu ada dua. Satu, siksaan di dunia kados cemeti, kados dipecut sepisan tok. Mangke wonten siksaan malih teng akhirat. Maksudipun mekaten. Nggih. Firaun napa siksaanipun teng donya? Dipun tenggelamaken teng laut Bapak Ibu sekalian. Sepisan tok kados dipecut sepisan. Ning mangke teng akhirat saklaminipun ngaten nika. Kaum Tsamud, kaum Ad mekaten kalau wingi nggih tunggahke kali puting beliung. Ngaten nika. Lajeng telas anginipun lajeng jatuh sepisan tok cemeti kados pecut. Ning mangke teng akhirat saklaminipun nika ingkang disebat sautu azab. Sautu azab. Ingkang ampaka kalih artosipun sautu azab menika bahwa siksaan di dunia itu tidak berat. Tidak berat miturut Gusti Allah. Miturut Gusti Allah tidak berat, tapi siksaan di akhirat jauh-jauh lebih berat. Nah, nika ingkang disebat sautu azab. Nggih. Sautu menika saking sanes soto nggih. Menika wonten sautu. Sautu azab nggih, pecut ning azab. Ngaten. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Inna rabbaka labil mirsad. Inna sesungguhnya rabbaka Tuhanmu
labil mirsad. La sungguh mirsad. Mirsad menika mengawasi. Nggih. Wonten asmanipun Gusti Allah menika Rasyid. Itu mengawasi. Ingkang mekaten menika dipun awasi kali Gusti Allah. Tiang-tiang Samud, tiang-tiang Ad, tiang-tiang bangsa kaumipun Fir'aun menika dipun awasi kali Gusti Allah. Gusti Allah pirsa. Gusti Allah pirsa ingkang dipun lampahi tiang-tiang riyin menika. Tiang-tiang kafir Quraisy zaman teng Mekah, nek kowe ya ngono kuwi, kinten-kinten, kowe bakalan kaya kaum Ad. Bakalan kaya kaum Samud, bakalan kaya Fir'aun. Padahal miturut Gusti Allah, tiang Arab menika mboten hebat. Kados hebatipun tiang Ad, kados hebatipun tiang Samud, kados hebatipun Fir'aun. Kaya isi sombong. Ngaten kinten-kinten. Cobi kita pasang teng zaman sakniki Bapak Ibu sekalian. Orang-orang dongkelan kauman. Ngaten nika kathah jenengan niku panjenengan iki dudu sapa-sapa. Ngaten nika mboten hebat kados hebatipun Ad, mboten hebat kados hebatipun kaum Samud, mboten hebat kados hebatipun Fir'aun. Kita nika dereng napa-napanipun Bapak Ibu sekalian. Ngaten nika. Kok kangen nglampahi salat jamaah menika aurat. Misalipun ngaten nika nggih. Ngaten nika kedahipun mekaten dados tadabburipun mekaten. Nggih. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sedayanipun dipun awasi kali Gusti Allah. Gusti Allah pirsa. Ngaten nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Ayat gangsal 12. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ فَأَمَّا adapun al-insanu manusia idza apabila apa-apa ibtalahu diberi ujian rabbuhu dari Tuhannya fa akramahu dia dimuliakan wa na'amahu dan diberi kenikmatan fayaqulu maka dia akan berkata Rabbi Tuhanku akraman aku sedang dimuliakan oleh Engkau. Ngaten wonten tiang-tiang ingkang dipun paringi kalih setunggal ujianipun fa akramahu diberi kemuliaan ingkang angkali wa na'amahu diberi nikmat saking Gusti Allah. Ngaten kemuliaan menika mboten mesti bondo dunya, tidak hanya harta kekayaan, tapi orang diberi kepercayaan teng masyarakat menika nggih akroman ingkang disebut sebagai fa akramahu dimuliakan, napa nggih naminipun dijunjung kali masyarakat, diakoni, dipanggil ustaz, dipanggil kiai misalipun ngaten niku. Oh, naudzubillah niku sanes kemuliaan Bapak Ibu sekalian. Niku ujian saking Gusti Allah. Nggih. Ingkang angka kali ujian niku arupi berupa harta benda wa na'amahu diberi kekayaan, semua anak-anaknya sehat, pengin nopo-nopo mawon keturutan, nggih, pengin tumbas motor wonten mobil saged, pengin tumbas kereta sepur napa-napa pun saged niki wa na'amahu niku sanes kemuliaan Bapak Ibu sekalian. Tapi menika niki ujian saking Gusti Allah. Nggih. Kita pirsani nyuwun ngapunten. Damel serat. Ujian wonten teng Al-Qur'an menika wonten 3.
Ujian. Ujian menika mboten lare sekolah mawon nggih Bapak Ibu sekalian. Ujian pripun lek nyerat? Setunggal nika ingkang disebut imtihan. Imtihan niku ujian. Angka kali ingkang disebut bala. Nomor 3 nipun ingkang disebut ibtala. Imtihan lajeng imtihan bala ibtila atau ibtala. Menawi dipun tingkat-tingkataken nginggil menika sing paling enteng. Ujian ning paling enteng. Mangke bala menika rada abot. Nah, mangke ibtala menika sing paling abot. Nah, mangke teng ayat gangsal 11 teng mriki ibtala. Nggih. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu. Kita pirsani setunggal-setunggal Bapak Ibu sekalian. Imtihan menika wonten teng surat Al-Hujurat. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaikal ladzina imtahanallahu qulubahum littaqwa. Sesungguhnya orang-orang yang menahan suaranya di hadapan Kanjeng Nabi. Wonten tiyang dateng teng Kanjeng Nabi menika bengok-bengok. Bengok-bengok suaranipun inggil. Lajeng piyambakipun menika dipun turunaken ayat menika surat Al-Hujurat. Innal ladzina yaghudduna aswatahum, sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya di hadapan Rasulullah, ulaikal ladzina imtahana, dia itu adalah orang yang sedang diuji hatinya. Dados kita itu memang tidak diperkenankan suaranipun juga suara kita itu keras-keras Bapak Ibu sekalian. Di atas suara Kanjeng Nabi, di atas Kanjeng Nabi, mlebet teng masjid niku suaranipun wow mboten kenging nggih. Niku adabipun. Imtahana qulubahum, sedang diuji hatinya. Hati menika dipun uji Bapak Ibu sekalian. Hati kita itu sedang diuji, dan nika ingkang paling ringan, imtahana menika paling ringan, ujian paling ringan. Nggih. Supaya apa? Supaya kamu bertakwa. Ujian imtihan menika supaya bertakwa. Wonten tiang-tiang ingkang tiang putri, saya tidak mau berjilbab sebab hati saya sudah berjilbab. So wonten sing ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Nggih. Yang penting hatinya sudah berjilbab. Mriki mboten berjilbab mboten kelentu, keliru memahami ayat. Sesungguhnya orang-orang beriman itu adalah memakai pakaian yang tertutup. Nah, niku wonten ayatipun ngaten ya. Jadi pakaian tertutup menika adalah orang-orang yang menunjukkan keimanannya kepada Gusti Allah. Nah, niku wonten sik kelentu zaman now nggih, zaman sakniki nggih. Nah, yang penting hati saya berjilbab. Nah, ininya enggak berjilbab ndak apa-apa. Wonten sik ngaten niku. Nggih. Kula sak maca teng niku teng napa nika medsos nggih. Nggih. Ingkang ngomong kalih dados ujian dalam Al-Qur'an menika yang paling ringan adalah imtahana. Pirsani teng surat Al-Hujurat niki wau ayat mau menawi badhe dipun serat nika teng Al-Hujurat ayat 3. Al-Hujurat ayat 3. Angka kali ingkang disebut bala. Ujian nika bala.
Wonten teng surat Al-Qalam. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Sesungguhnya kami menguji orang-orang kafir Quraisy kama balawna ashabal jannah, sebagaimana kami menguji kepada jannah yang pemilik kebun. Ngaten wonten kisah teng Al-Qur'an. Mangke direkam wonten teng surat Al-Qalam ayat gangsal welas. Nika teng Al-Qalam gangsal welas. 15 dan seterusnya. Mulai ini pun ayat gangsal welas. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Ngaten. Wonten teng Yaman. Yaman menika pundi? Celak Pajangan. Yaman menika ngaten nggih. Yaman naminipun Dorwan. Wonten kampung Dorwan. Kula nggih mboten semerep janipun. Pokoke teng mriku ngaten nggih. Dorwan menika wonten piyantun ada seseorang yang kaya raya, Bapak Ibu sekalian. Kaya raya. Kaya raya punya kebun banyak gitu. Kebun banyak. Ning hebatipun piyambakipun menika menawi badhe panen ngundang tiang-tiang miskin, tiang-tiang fakir menika dipun undang kalih piyambakipun. Orang-orang, ayo saya mau panen. Ngoten nika. Dipersilakan kamu mengambil harta saya. Prinsipipun 3. Dia mempunyai prinsip 3. Sepertiga harta itu untuk modalipun piyambakipun. Nek nanam tak wonten modalipun. Nggih. Angka kali sepertiga malih menika untuk keluarganya. Untuk keluarganya. Dan sepertiga malih menika untuk orang-orang sekitarnya, orang-orang miskin dan sebagainya. Ngoten nika. Ternyata dengan begitu semakin sugih piyambakipun Bapak Ibu sekalian. Semakin kaya ngoten nika. Lah kisahipun menika teng surat Al-Qalam ya ayat 15 menika. Kisahipun bapakipun sedo. Bapaknya meninggal. Ingkang dipun tilar menika 3 larenipun. 3 anak itu mewarisi harta ayahnya nggih. Ning benten 360 derajat, mboten 360, nek kewalian berapa? 180 derajat. Menawi bapakipun lumo, anak-anakipun niku pelit-lit. Pokoknya pelit sangat ngaten niku. Pelit sangat Bapak Ibu sekalian. Kita gambaraken nggih. Sangat pelit. Nah, id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Id aqsamu piyambakipun menika 3-3nipun menika bersumpah. Id aqsamu pokok men sesuk pasti panen. Ngaten nika. Wala yastathnun piyambakipun menika mboten gawa Gusti Allah. Mboten ka insyaallah sesuk panen niku mboten. Pasti sesuk panen. Ngaten nika. Wala yastatun boten wonten Gusti Allahipun. Nah, kita nggih sami Bapak Ibu sekalian menawi napa-napa nika kedah wonten Gusti Allahipun. Insyaallah hari ini saya akan dapat rezeki. Ngaten kedahipun. Walaupun gajinya sudah tetap. Nggih to kados Mbah Haryo nika misalipun ngaten nika sudah pasti. Benten kali Bapak nggih, Pak. Bapak kan jualan, benten kali pegawai misalipun ya. Beda dengan pegawai. Harus ada insyaallah. Piyambakipun wala yastathnun mboten ngendika insyaallah besok panen. Mboten. Lajeng napa Gusti Allah? Fa taufa alaihim taifum bir rabbika wa hum naimun. Kebunipun didamel gosong kali Gusti Allah. Didamel gosong Bapak Ibu sekalian. Taifum mir rabbika wa hum
Piyambakipun ingkang tiga menika naimun sare dalu-dalu tasih bubuk sedanten dipun hancurkan, wonten keteranganipun dibakar napa-napa, habis semuanya. Wahum naimun. Coba kita pirsani ayatipun. Fa asbahat kasarim. Kemudian kebun itu kados gelap. Dados cemeng sedanten. Mboten wonten ingkang saged dipun panen. Ning tiyang tiga menika mboten ngertos, dereng ngertos. Tasih bubuk mbakipun naimun. Nah, fatanadaw musbihin, lajeng sami gugah. Ayo jare sesuk iki arep panen, ayo tangi. Fanadaw musbihin, pagi-pagi mereka saling membangunkan. Fatanadaw musbihin. Anighdu ala harthikum in kuntum sharimin. Wonten teng enjang menika harthikum in kuntum sharimin. Rikala badhe metik buahipun, dados buahipun menika wonten anggur. Awis ya Bapak Ibu sekalian. Wonten apa malih? Gandum nek teng mriku nggih wonten kurma, wonten masyaallah. Tiyang sugih piyambakipun menika. Ning mboten ngira nek enjang menika wis siap ajeng panen, men pun mateng sedanten. Dipun hancuraken kali Gusti Allah. Merganipun dia piyambakipun pelit. Napa pelitipun wonten teng mriki? Fantalaku wa hum yatakhafatun, ayat 23. Mereka melampah, mereka berjalan. Wa hum yatakhafatun, mboten wani ngomong-ngomong. Aja rame-rame. Yatakhafatun, melampah mawon. Supados napa? Supados mboten krungu kali wong miskin. Nek ngerti wong miskin, ngerti don njaluk. Don njaluk. Piyambakipun sengaja tiyang tiga menika. Nek saniki nggih delik-delikan ngaten nggih. Delik-delikan mboten nyuwara ngaten nika. Pokok men mlampah mawon ngaten. Yatakhafatun. Sepi, tidak ada suaranya. Pokoknya men mboten wani wisik-wisik mawon mboten ngaten nika. Nika ngaten nika. Wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna hal yauma alaikum miskin, supaya orang miskin itu tidak bisa masuk ke dalam kebunnya. Teng zaman bapakipun riyin nika tiyang miskin iki kengken mlebet teng kebunipun. Nih zaman larenipun nika malah mboten kenging, mboten angsal. Alla yadkhulannaha alaikum miskin. Wa ghadaw ala hardin qadirin. Nggih, wa ghadaw ala hardin qadirin, mereka berangkat pagi-pagi. Bar subuh, nggih. Bar subuh menika piyambakipun tiga nika mangkat. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Ketika sampai di sana, piyambakipun kaget. Loh, arep panen kok dadi ireng kabeh. Ngaten kosong sedanten, boten wonten ingkang saged dipun panen, Bapak Ibu sekalian. Falamma ra'awha qalu, mereka berkata, inna ladallun, sesungguhnya kami ini tersesat. Maksudnya pun tidak ada yang bisa dipanen sedikit pun. Jangan-jangan kami yang salah. Nah, ngaten Bapak Ibu sekalian. Wonten kebiasaan saya saking konco-konco. Misalipun piyambakipun mlampah kok kesandung. Piyambakipun menika introspeksi. Oh, kenapa saya kesandung? Jangan-jangan tadi pagi saya sholat subuhnya tidak khusyuk. Tenang niku Bapak Ibu. Kenapa saya tiba-tiba kok sakit kepala? Jangan-jangan saya kurang sedekah. Niku Bapak Ibu sekalian. Ya Allah, wonten kanca kula makaten niku. Wonten piyantun teng mriki nyuwun ngapunten, mohon izin saya menceritakan. Suatu ketika
Piyantunipun wonten teng mriki. Nyuwun ngapunten saya izin menyampaikan karena ini kebaikan. Piyambakipun menika suatu malam itu kecurian barang alat rumah tangganipun, kecurian. Lajeng piyambakipun ngempalaken putra lan garwanipun. Putra lan garwanipun. Napa ingkang dipun ngendikaaken? Siapa yang tadi malam tidurnya tidak berdoa, sebelum tidur tidak berdoa. Ternyata tidak ada yang berdoa. Lajeng piyambakipun menika mengikhlaskan. Ya Allah, kalau memang seperti itu saya ikhlaskan barang saya yang kecurian tadi malam itu sudahlah hilang, tidak apa-apa. Niku introspeksi Bapak Ibu sekalian, introspeksi. Kita nggih kedahipun ngaten-ngaten niku nggih. Ketika mungkin rezekinya kurang lancar, oh jangan-jangan sodakohnya kurang banyak, mungkin jamaahnya kurang napa nggih? Kirang rajin ngaten nika. Mungkin saya salatnya kurang khusyuk. Kedahipun mekaten kita nika Bapak Ibu sekalian nggih. Nah, niki nggih sami. Falamma ra'auha qalu inna ladallun. Ketika mereka melihat, qalu kemudian berkata ladallun. Kami ini yang tersesat. Bal nahnu mahrumun. Bahkan kami itu tidak akan mendapatkan hasil sama sekali. Mboten wonten ingkang dipun saged, mboten wonten ingkang saged dipun pendet dipanen. Nggih, mahrumun, tidak akan memperoleh hasilnya. Masya Allah. Lajeng salah setunggalipun saking tiga nika qala ausatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Berkatalah salah satu di antara yang tiga, ingkang tengah, ausat. Ingkang tengah nika salah satu putranya yang paling sae. Yang paling sae di antara kakak adiknya, Mas, Dek, nganten nika. Bukankah saya sudah pernah berkata kepada kalian, laula tusabbihun, hendaknya kita itu banyak bertasbih kepada Gusti Allah. Nganten nika. Hendaknya kita, bukankah saya sudah pernah menyampaikan, falam aqul lakum laula tusabbihun, hendaknya kita itu banyak bertasbih dumateng Gusti Allah. Ngoten nika piyantun ingkang tengah nika Bapak Ibu sekalian. Terus Bapak Ibu menawi badhe panen menika kelingan Gusti Allah. Menawi badhe gajian menika kelingan Gusti Allah. Gajianipun tanggal pinten? Misalipun tanggal gangsal napa tanggal pinten ngaten nggih, kelingan kali Gusti Allah. Insyaallah badhe gajian. Nah, ngaten niku paling mboten ngaten. Insyaallah badhe gajian nggih. Nggih. Menapa malih Bapak Ibu ingkang mboten napa nggih naminipun gajinipun menika dereng tentu menika menawi pegawai negeri tak sampun setha nggih. Setiap bulan segitu ngaten. Nek pengusaha rak mboten. Pengusaha mboten. Kadang-kala kathah, kadang-kala langkung kathah. Terus kathah terus pengusaha nika nggih. Nah, menika kedah kathah bertasbihipun. Kedah kathah laula tusabbihun. Bukankah aku pernah mengatakan kepada kakak, adik, laula tusabbihun, untuk senantiasa bertasbih kepada Allah. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Lajeng piyambakipun menika tiyang tiganipun menika sadar Bapak Ibu sekalian. Lajeng ngendika subhana rabbina inna kunna zalimin. Maha suci kami, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika ingkang disebut bala. Ujian saking Gusti Allah. Nggih, ujian saking Gusti Allah arupi harta benda. Enteng-entengan. Kita pirsani ingkang nomor 3. Ingkang nomor 3.
Wa idzibtala Ibrahimu. Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahunna. Surat Al-Baqarah. Ayatipun 124 menawi mboten lepat. Wa idzibtala, wa idzi dan ingatlah ibtala, diberi ujian sinten Ibrahim, Nabi Ibrahim, rabbuhu saking pangeranipun nggih, fa'atammahunna, lajeng Nabi Ibrahim menika menyelesaikan ujian-ujianipun menika ingkang arat, ingkang berat menika, fa'atammahunnya diselesaikan dengan sangat baik, diselesaikan dengan sangat baik. Nek tiang kuliah menika lulus cum laude. Nabi Ibrahim menika lulus cum laude. Oh, terus lulusipun kanthi sae Bapak Ibu sekalian. Cum laude menika dengan pujian. Fa'atammahunna. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Ujian Kanjeng Nabi Ibrahim menika kados pundi? Yang pertama dibakar Bapak Ibu sekalian. Kita mboten wonten ujianipun dibakar. Mboten wonten. Berat ujian dibakar. Nggih. Walaupun Gusti Allah akhiripun menika suruh salamun ala Ibrahim nggih. Suruh menyelamatkan Ibrahim, bilang sama ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya nar, hai api, ingkang ngendika Gusti Allah. Ya nar kuni, jadilah kamu bardan, dingin, sejuk nggih, wasalaman, dan selamatkan ala Ibrahim. Nabi Ibrahim selamat. Ujian Bapak Ibu sekalian di hadapan Raja Namrud nggih. Apalagi ujiannya Nabi Ibrahim? Kata dipun godo kali setan kali iblis nggih. Digodo kali setan iblis. Karena Nabi Ibrahim kukuh kekeh nek orang sakniki untuk menyembelih putrane. Itu ujian berat. Mboten wonten panjenengan ngimpi wau dalu aku kau nyembelih karo Gusti Allah anakku. Oh ngoten niku mboten wonten lho Bapak Ibu sekalian. Ngoten niku. Nek Kanjeng Nabi, nek para nabi ngimpi menika wahyu. Nggih. Menawi kita ngimpi menika kembanging nggih, nek nabi menika ngimpi menika wahyu nggih saking Gusti Allah. Kita lajeng napa malih Nabi Ibrahim disuwun ninggalaken putra lan garwanipun teng lembah. Nggih. Disuwun kali Gusti Allah ninggalaken putra lan garwanipun teng tempating sepi Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Padahal putranipun Ismail tasih alit. Niku ujian saking Gusti Allah. Ning sedayanipun dipun lampahi kali Nabi Ibrahim, fa'atammahunna, diselesaikan dengan sebaik-baiknya. Cobi kita pirsani Bapak Ibu sekalian, kewajiban kita nika salat. Kita sampun nglampahi sak saya ini pun. Saya nggih, insyaallah nggih Bu. Khusuk. Tereng Bapak Ibu sekalian, tereng. Kita kangen apa malih? Kita untuk berbuat baik sama keluarga sampun insyaallah nggih. Berbuat baik kali istri kali suami sampun nggih. Sak saya ini pun tereng nggih, tereng. Kita disuwun kangen berbuat baik kepada tetangga sampun insyaallah. Sak saya ini pun tereng nggih. Tereng fa'atammahunna. Pirsani teng surat Al-Baqarah ayat 100 kawan likur. Masya Allah niku Nabi Ibrahim ibtala berat nggih. Kita kembali imtihan menika ringan, bala menika tengah-tengah, lajeng ibtila menika berat. Kita pirsani teng ayat menika. Nangge sik pundi? Ayat gang 11.
Fa ammal insanu idza mabtalahu. Adapun orang-orang, al insan menika sinten-sinten mawon ingkang wonten jasad lan ruhipun nika disebut insan. Kita menika insan karena kita masih hidup. Insan. Ada jasad dan ada ruh menika ingkang disebut insan. Fa ammal insanu idza apabila ma apa-apa ibtalahu diuji Bapak Ibu sekalian. Ujianipun apa? Saking budi, saking Gusti Allah Rabbuhu fa akramahu, dimuliakan, diberikan pujian-pujian. Niki ujian. Fa akramahu wa na'amahu, dan diberikan kekayaan. Badhe napa-napa mawon saged keturutan. Nika ujian lho Bapak Ibu sekalian. Nika ujian. Fayaqulu, lajeng piyambakipun senantiasa berkata. Nika aslinipun kangge tiang-tiang kafir Quraisy. Tiang kafir Quraisy menika ngaten. Menawi pikantuk rezeki, Abu Lahab, Abu Jahal menika setiap seminggu sepisan menika nyembelih unta. Nyembelih unta Bapak Ibu sekalian. Unta menika ageng dipun sembelih lajeng tak tingge bansaan. Nggih bansaan, tingge bansaan Bapak Ibu sekalian nggih, tingge bansaan. Bancaan sik diundang sinten? Sing diundang kanca-kancanipun. Sik mboten diundang sinten? Setunggal tiyang miskin mboten diundang. Sorry ora level. Ngoten niku. Ngoten niku. Mboten diundang. Ingkang angka kalih sing mboten diundang lare-lare yatim mangke teng ayat saklajengipun. Cah yatim menika mboten diundang. Nggih. Dados bancaan seminggu sepisan Bapak Ibu. Ya Allah, unta nika kekathah lho dagingipun. Wong ageng kok. Ageng menika tinggal bancaan. Karena tiyang sugih. Yang sugih. Nggih. Fayaqulu Rabbi, aku sedang dimuliakan oleh Tuhan. Ngoten nika piyambakipun menika. Nek panjenengan sugih menika mboten kok saweg dipun mulyakaken kali Gusti Allah, mboten Bapak Ibu sekalian. Panjenengan napa-napa mawon wonten, saged napa-napa, kagungan napa-napa, niku mboten saged dipun mulyakaken kali Gusti Allah, mboten. Niku saweg dipun uji kali Gusti Allah. Saweg dipun uji. Aku kaya apa-apa keturutan. Kedahipun introspeksi. Nggih. Aku apa-apa ya arep iki bisa, arep iki saged ngoten niku, kedahipun ya Allah. Iki nikmat napa istidraj. Nggih. Istidraj pirsa nggih? Nggih, dilulu kali Gusti Allah. Dipun kali Gusti Allah. Naudzubillah, naudzubillah min dzalik. Kita lajengaken rumiyin Bapak Ibu sekalian. Ayat 16-ipun kewalianipun. Wa amma idza mabdalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Wa amma, dan adapun idza apabila ma apa-apa ibtalahu diberikan ujian faqadara menika dipun sempitaken. Qadara menika ukuran. Dados rezekinipun menika pas semanten mawon. Niku naminipun qadara. Faqadara alaihi napanipun rizqahu rizkinipun. Lajeng piyambakipun fayaqulu sanjang Rabbi Tuhanku ahanan, aku sedang dihina oleh Engkau. Sedang dihina. Tiang-tiang ingkang boten gadah, tiang-tiang ingkang boten gadah menika saweg dipun uji kali Gusti Allah. Boten saweg dipun ino kali Gusti Allah. Boten.
Dereng tentu tiyang ingkang sugih menika teng ngajengipun Gusti Allah menika sae mboten mesti. Nggih. Sapa ngerti tiyang ingkang mboten gadah menika langkung sae. Lebih baik daripada orang yang kaya. Daripada orang yang kaya. Masya Allah. Orang yang miskin juga sama Bapak Ibu sekalian. Tidak boleh kemudian, oh aku sedang dihinakan oleh Tuhan. Mboten. Mboten. Semuanya sedang diuji. Orang miskin, ujiannya adalah kesabaran. Kesabaran. Sabar napa mboten. Nek diberikan kemiskinan, tetap sholat napa mboten. Ojo-ojo sholatnya tinggal. Nah, ngaten niku nggih. Sholatnya tinggal, kewajibannya tidak dilaksanakan. Tiyang ingkang sugih nggih mekaten. Saya sugih, sholat sunah ilang. Nggih, mboten nglampahi sholat sunah. Nggih, tahajudipun lali. Nggih, wonten yen mekaten niku. Sibuk to, saking enjang dugi dalu. Nggih. Sholat zuhure bablasan nggih. Awal-awalipun mboten. Ya sholat zuhur. Oh nang omah wae. Ben langsung ngerjakke tugas. Oh ngaten niku Bapak sekalian. Salatipun teng kantor, misalipun nggih, teng kantor. Suwe-suwe mundur-mundur cerak kali asar. Zuhuripun pepet ke kali asar ngaten niku. Wah, nanggung ya ngaten niku. Suwe-suwe asar kali zuhur sami dijamak. Ngaten niku ngaten niku. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Niku ujian kekayaan. Nggih, ujian kekayaan. Ujian kekayaan nggih. Bapak Ibu sekalian, telas betul? Masih berapa menit? 5 menit nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dipun jawab kali Gusti Allah wonten ayat 17. Kalla balla tukrimunal yatim. Kalla, tidak begitu. Balla tukrimunal yatim, bahkan kamu itu tidak memuliakan anak yatim. Anak yatim. Pripun anak yatim menika? Anak yatim menika idza man mata abuhu wa huwa sohirun. Tiang yatim menika yatim. Man mata abuhu, siapa yang meninggal orang tuanya, wa huwa sohirun, piyambakipun tasih alit qoblal buluh, dereng balik. Yatim menika tiyang ingkang dipun tilar bapakipun ning piyambakipun menika tasih alit dereng balik. Dereng balik menika ingkang disebut yatim. Tiyang ingkang ibuipun meninggal menika senes yatim. Piatu nggih. Piatu bahasa Indonesia nipun nggih. Bahasa Arabipun maktu. Maktu nggih. Maktu nika artosipun terpotong nggih. Tiyang ingkang boten wonten bapak ibuipun rikala piyambakipun alit dereng balik niku disebut latim. Nek cara bahasa Indonesia nipun yatim piatu. Bahasa Arabipun latim. Lam to ya mim, latim. Latimun. Nah, tiang-tiang menika wau menika mboten mulyakaken lare-lare yatim. Pirsani Bapak Ibu sekalian, lare yatim menika mboten kok betah makanan mawon. Panjenengan nek kagungan napa-napa kirim teng panti asuhan. Nggih. Misalipun wonten pakaian pantas pakai, wonten sekul, wonten napa-napa beras dan sebagainya. Ternyata mereka itu mboten kok betahke ngaten-ngaten niku mawon. Lajeng napa sing dibetahaken?
Kasih sayang. Kasih sayang Bapak Ibu sekalian. Terus nek panjenengan nyukani uos, nyukani arto buku dan sebagainya, mereka kadang-kala sudah tidak butuh lagi. Beberapa saat yang lalu kami ngumpulkan buku-buku disetorke teng panti asuhan. Oh, sampai dugi mereka, oh Pak, kalau buku-buku kami sudah banyak. Ngaten nika. Mereka bedahipun apa lari yatim menika? Kasih sayang Bapak Ibu sekalian. Nika ingkang terputus. Piyambakipun sudah tidak mempunyai gendolan kasih sayang malih Bapak Ibu sekalian. Nggih. Menika yatim. Sama nggih Pak. Oh, Masya Allah. Bapak Ibu sekalian, dugi mriki nggih. Dugi ayat 17 nggih, Bapak Ibu sekalian. Mugi-mugi mawon wonten manfaatipun. Kita cekapi kanthi waosan hamdalah lan donga kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qul qouli hadza astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.